pong itu. Lah pripun iki kersane? Tetep dangdut apa terus diwalek grimbang meleh? Wah, salah. Yo ora iso ngene-ngene po. Nggih. Monggo Mas Arek iki dibarengi kanggo kanca-kanca sedaya. Ayo yo. Aku meneh. Lah piye? Gantian ayo nekno kene. Monggo diajeng atung tak atung cetit cetit cetit. Tung tak atung entus entus entus. Mbak Mun, Mbak Mun. Ayo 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 tak kintang kintang tak kintung kintung. Laras ati pancen beda asa dosi. Ayo rada kebling. Yo. Ayo dek, enak dek, goyang dek, asik dek. Ayo dek, Mbak Putih, Mbak Ayu, kade tim Mbak Putih. Tindak putih kati karen tindak wayo ratu pataksi dewean opo ora wedi tiba ngakur kula gelem kancani joget karang pauten mangga go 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 go. Let's go.
rasa rondo kemarin.